Mangan di warung ki, bar mangan ki engko gek istirahat aja nguyur aja HP-an ya. Iya. Mbok ya arep mangan. Loh, lah gudegku nang ndi to gak kok gak enek, Gak? Tak buak wis wireng kok. Astagfirullahaladzim, gudeg kan dipangan kok gua. Kowe ngerti gudeg kuwi regane piro, Gak? Regate ra cukup 50.000 lho, Gak. Mak gua nanti gudegku. Masalah gudegku kok dikuwak iki piye? Mak gua astagfirullahaladzim. Dirga masalah, Mas. Kayak ngene iki. Geger geden.